Ana wong ayu metu kok bingung. Nggih. Apa maneh wong lanang-lanang iku mami kok ta metu ku bingung ae. Iya bengi iki ayu meneh deloken kaya sapam. Gak usah nganteni sampe engko bengi. Kaya apa? Bubar lawak ae wis. Iya. Asline wis ketok. Ngaten. Jaluk haus lho. Sapa haus? Jamian. Heeh, mau ngopo nang talang lak nyonyor kon. Ben haus ngomong mami, ben haus ngomong mami. Rupane koyo bedes tambak. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ya, Mi? Ya jelas kurang semangat. Kok iso Wong kono wedok jadi-jadian aku sing asli ya. ngono ta? Heeh. Saya jajal sampean sing uluk salam. Temriki niki lurahe ibu napa bapak? Bapak. Kula wau salaman kali Bu Lurah berarti. Nggih. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Sing ngarep ngomong nggih ngono iki angele rek. Ditanggapno ludruk larang-larang kae nggih sing kompak. Monggo. Mugi-mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah nggih. Nggih. Sedaya warga desane. Sedaya pamong desane. Ugi sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Piyean jamian? Eh? Iki sing kudune sing jawab iku jamian. Iki piyean? Wedok ae. Wedok ae, wedok ae. Gara-gara njebles sabaroni kak nggawa iyan iki lho. Monggo dipun jawab sareng-sareng. Saking pamongipun meneng ae, Mas. Nggih. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh para sepuh adi sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun nggih yuk. Nggih. Mboten suping ngaturaken sembah nuwun Mami kagem sedaya masyarakat pundi niki Mi? Sik tak wacane Bangah Gedangan Sidoarjo. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun, ugi kagem ibu-ibu PKK, ibu-ibu kader sedaya, Bapak Panitia, matur sembah nuwun sanget. Mbok bilih ing dalu menika Mami sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Atur donga kula katur jenengan sami. Mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Tumrapipun dulur-dulur sabu. Nggih, ngaturaken sembah nuwun kagem channel-channel YouTube rumiyin Mami. Matur sembah nuwun yang sudah hadir di malam hari ini. Tidak saya sebut satu persatu, sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya, TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten cerita humor. Nggih. Wonten campur sarine delewung. Wonten Yang campur terbaru yuk
Napa niku? Ludrukan. Ludrukan. CEO yang menyamar. Oh nggih. Langsung saged mirsani tengene channel YouTube Budi Wijaya TV. Lan mbok pilih pengen pirsa sejarahne seniman Jawa Timur, monggo dipun aturi tengene channel Gundul TV Jamian kan. Yo yo, Nggih Mami. dalu menika kasengguyung sound systeme THJ Audio lightinge Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Niki duele napa niki audione Mas Jono? Mboten perso. dulure Oke. dhewe. Oke, matur sembah nuwun atas dukungannya audio yang di sebelah kanan kiri kita niki Mami nggih. Apa? Matur sembah nuwun. Nggih, matur Sudah sembah bergabung dengan THJ Audio. Dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh tekon Diayu. Nggih, matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan seluruh Jawa Timur. Sabu Gresik, Sabu Gresik, sabu Balung Jombang. Panggang PT Anggrem matur sembah nuwun. Ugi kunjuk matur sembah nuwun sowane Bapak Jarwo, Nggih. uga Bapak Niki Jironi, saking tim napa Mi? tim Kopyor Saking Setro. Setro matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah Sugeng nuwun. dalu. Saking Lambangan Mas Bayang Goprak ingkang Dik Dalu nggih Mas. Bayang Kopra. Nggih matur Mas sembah Ale. nuwun. Rawuhipun. Saking Radar Indonesia, Mbak Vida kali Pak Bu. nggih, saking Mojokerto Mbak Vida ugi Mas Pompo matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi matur sembah nuwun Umi Balung Mojo, Umi Kenti matur sembah nuwun rawuhipun. Sembah nuwun Abaroni. Nggih PT Anggrem matur sembah nuwun. Abaroni matur sembah nuwun. Sinten malih Mami? Jumpa kali kahanan menika. Nggih padatan saben bedayan Sekarsari sesarengan duo nyambik pilek. Gara-gara Ian gak teko ngene. Matur suwun. Bapak ya aja guyang-guyu, Pak. Aja enak guyu, nyawero. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Kecut. Niku ketinggalan rogo-rogong Mi. Sinten? Niku Bapak sinten niku ingkang damel kopi ya. Rogo-rogo niku duduk rogohi dhuwit. Napa? Gatel. Nggih langsung ke mawon. Langsung kemawon. Anak-anake dhewe Nggih. diceluk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya. Ning Bella Senggakwati dan Ning Adis Arista. Kata kena parian. Abah Jarwo matur sembah nuwun. Aduh ya. Nggih. Ayah sembah nuwun nggih ya. Sembah nuwun. Kudu tak ambung ae. Ayah sembah nuwun. Meneh aku nyalono lurah, Mas. Abang biru Sun. ana ijone. Ora wani ganggu sing penting gak ngurus bojone. Tak rewangi yen
Bella sesarengan Mbak Adis ibu guru niki kabeh. Nggih, guru napa? Guru TK situ guru SMP. Nggih, SMP napa niku Mi? Pecinta damai. Nggih. Si cantik jelita ning Dias Aulia dan ning Rani Asmara. Siap-siap, Bang. Abad Jarwo. Koncone Abaroni. Tim kopi ora setro. Tetap di hati. Loh, ngono lho bayaran. Iso. Terus Ha, eh. ning Semarang mampir kos-kosan kadung sayang dianggep koncoan Rungokno. pelas terian dibuntel godhong sing tak tresnani duweke wong. Sabaripun Pak Rani kare Mbak Dias dipun aturi temriki Presiden Kondang Jawa Timur. Sapa sing duwe Gunung Cupak? Jeragan Areng. Nggih. Sanana Kempes. Nggih, niki ning Sanana Semerbak Seng dan ning Marsa Triplek. Iya. Triplek Oh, guru triplek. soalnya. Sanana Semerbak Seng. Nggih, saiki ganti. Oh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh. Ya, ya. Oh, oh. Jos. Sanana Semerbak Seng sesarengan Marsa Triplek. Sampun dilajengaken. Manise Jawa Timur. Ning Kiki Amelia Pak Po dan aja ning meneng ae Pak Putri Po. Agung Sedayu. Tampung. Nggih niki wau supe sing kagungan warung kopi sak daerah Balung Panggang. Sapa? Ning Nini Purborini. Warung 3D. Nggih. Terus Samudranyu Bapak Kuswanto matur sembah nuwun. Bapak Kusnan Sugeng Dalu. Nggih, Abah Kusnan matur sembah nuwun. Sugeng Dalu Bu Nini matur sembah nuwun. Makasih. Jos. Ah, Jambu alas kulite ijo sing dikagas wis duwe bojo abang biru sing merah muda senengane ganggu sing wis rumah tangga khusus jamian aku dilirik bapak ya arek-arek sangkano aku sing iku. di bapak ya arek-arek iki sing di Wis kalau celun langsung. iku ijo Bang kadang diakoni kadang gak sing duwe goyangan horeg sak Jawa Timur dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala. Horeke Jawa Timur.
Sabaripun Mbak Ika rempong kali Mbak Nini. Ya Nini Nunu jenenge. Langsung ki mawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ning Yuni Suyanto, ning Rizky dan ning Vikum Sukrisna. Lah ya aku nyeluk menik keliru Nini. Mbak Yuni kali Mbak Rizky sampun nggih dipun lajengaken. Pengreman asri Budi Wijaya, ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam tertentu. Terutama untuk sinetron di TikTok CEO ya Mbak ya. Nggih, ning Endang Sukentut dalam sinetron CEO yang kepilengan. ning Sartini dalam sinetron CEO yang tersakiti teman sendiri. Temeniki badhe kula aturaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang dipun pandegani Ibu Yayu saking Lamongan, ning Mary Sudayat, saking Mojosari, ning Erma Arifin, saking Jombang. Awas, persiapan.
boloku tepak dulurku sedote banter are. Mbok kira iku desel ta. Kula ayem mek ketunggokan Bapak polisi ngeten iki. Kok iso ayem? Aku muline gak kecakup. Gak apa-apa. Iki kok sampean lek mulih sampean sing ngarep Pak polisi burine. Ngaten. Heeh. Nggih menika sedaya olah arti saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi padatan saben Bedayan Sekarsari. Blender nganan. Monggo Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galo dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang sumangga. CEO telah datang. Bisa Anda saksikan di acara Snap Video.
Bangga istimewa. Sebanu Nabaroni. Sebanu Nabaroni saking keluarga dalam. Saking keluarga dalam Kopior Sentro. Ayo kakak Mat. Agus. Aku mencintaimu walaupun engkau tak pernah mencintaiku. Aku menyayangimu meskipun engkau tak pernah menyayangiku. Karena wajahmu sungguh luar biasa, sungguh tak pantas bila berpacaran denganku. Karena kita hidup di dalam dunia nyata, bukan seperti di drama Cina. Lagu terbaru. Aku kepikiran sampai kapan uripku iki sesudah. Saat itu aku membayangkan supaya dapat jadi para rekoso. Tapi aku bukan raja kaya raya atau CEO yang sedang menyamar. Tapi aku bukan putri yang tertukar atau pemilik kios 43 miliar. Alhamdulillah. Satu tembang niku mau napa, Mbak? Terbaru dari Budi Wijaya. CEO Semerbak Seng. CEO Sermebak Seng. Iya ta? Dari bawah wonten request CEO tambal ban. Oh, CEO nya menyamar, jadi Menyamar. tukang tambal ban. Nah, dari bawah ya. CEO yang menyamar alias tambal ban. Tumbal ban. Sing guri-guri iku ojo meneng ae, goyang. Nggih, Mi. Sembah nuwun. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Dilungkas.
Sempanuwun katur poporoni popo jarwo ingkang sampun rawuh saking kru Kopyor Setro. Utang Jombang arane Jawa Timur ratae uga disebut kota beriman persinggahan wis dinyatakan kota santri ya pancen akeh pondake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Mas Sidik Poranto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawa sadaya hukum ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane Benteng kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo katuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Gimenika kala wau padatan saben bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Wonten informasi, wonten woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris Joloteng. Jroning Sukakuti ing lawas padha pejo-pejane wong lali cik pejo sing eling. Among rasa ki among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Nek Inge Wijaya. ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.